lesu, Mbok. Lesu. Iya. Ya mau ora mangan kok piye kok lesu? Ana kondangan aku ketinggalan. Wis kebangetan yo kowe iki mau ning ndi? Aku keturu ning warung lor kono. Lah wong kowe iki kebo kok keturu ning warung. Lah caripan ora oleh turu. Lah terus kene lesu iki men njaluk apa? Lumrahe wong lesu njaluk mangan nek, Mbok. Njaluk mangan. Iya. Kondangan wis bar iku wis gak sego. Ora buntel piye? Ya mau buntel apa ora, Nduk? Aku, Mbok. Sik, kowe mangan buntel sego ta ora sik? Aku buntel sithik. Nek buntel aku diwenehi. Aku mangada tak nggo gawe ambek terus tak ngekek sithik isih sithik. Nek isih aku njaluk mangan, Mbok. Njaluk mangan. Iya. Jupo nduk nang ndi mangan, Nduk? Iki mangan wis tak sengaja tak ngekek karo kowe. Lungguh, Mbok, lungguh. Enak le masane ibu enak. Nek wak pitik rasane wis biasa, Mbok. Iya. Ning ana pendilan siji rasane kok beda. Iki mau daging apa, Mbok? Rasane wak pitik aku wis hafal. Nek siji ana cuwilan sithik kok rasane beda. Iki daging apa, Mbok? Aku tak kondo karo kowe tak bloko. Mergo nggonku masak iku mang aku gugup. Iya. Terus tanganku iku mau kepiris. Dadi daging sing tak mangan iki mau daging dijile si, Mbok. Iya. Mbok, Ana apa? aku ora butuh daging iwak pitik. Mergo aku wis bosen mangan daging iwak pitik. Lah kok kowe bisa kondo kaya ngono? Rasane aku ngrasake daginge wong. Klebu daginge dijine si, Mbok. Mula ya, Mbok. Bijimu kok rasane enak. Mula sangka kuwi aku kepengin ngrasake daginge si, Mbok. Kaya ngono to. Aku ki simbokmu. Yen kowe kepengin arep mangan karo simbok terus piye mengkone? Nek daginge si, Mbok ora oleh. Daginge turun kuwi tok lah. Apa ya, Kan? Nek daginge menungso enak sih. Daginge si, Mbok yo enak. Nek si, Mbok ora gelem daging Mbok. Aja kaya ngono yo, Bejo. Kepiye bae aku simbokmu sing yo mikir ora kamu. Kalau karo simbok, Mergo daginge enak, Mbok. Ayo, Mbok, kene tak mangan, Mbok. ora aku Ayo. ora. Yo. Wah,
Majapahit mau joro sing dadi. Mau joro nggih ngapunten nggih kurang sungguh sita kaliyan panjenengan dalem. Ora dadi gaya pangapa ya Sita. Ning ndadekno tandha pitakon sakjroning atiku ya mbok lan kowe semasih. Nggih. Wayah dudu wayahe. Liramu sak kloron tansah mlayu-mlayu ana ing sak tengahing alas plausan. Apa pancen ana kewan sing galak bujung lan kowe sak kloron arep mangsa karo kowe? Mboten dalem sewu nggih. Kula niki nggen kula mlayu ngantos tengah alas kados ngaten niku jalaran saking Kebo Marcuwet. Saka tumindak ing kebo Nggih. sing dikarepake. Ingkang dikon karepake niku ajeng mangsa kalih kula kalih anak kula. Kebo kuwi mau arep mangsa kowe sak kloron. Nggih. Dur sliramu mlayu apa pancen isih bujung si kebo kuwi mau? Tesih. Tesih menika. Nek pancen isih bujung kene jejak karo aku sing bakal mati. Ayo, Mbak. Mulih, Mbak. Dadi ngemenak, Mbak. Aku mau mulih. Ini dek, Mbak. Ora mbok mangan. Ya yo kowe mulih tak pangan dadi nem. Ora usah yo le yo. Nek ora gelem yo anakku marse. Nek kowe arep mangsa simbok lan marsih, mangsa aku luwih dhisik Kebo Marcuwet. Loh, bapak mau dorong. Kebo Marcuwet ya Joko mercu bocah bagus. Bapak mau dorong piye, Pak? Kok kaya ngono pokalan pakartimu? Babar pisan kowe ora nulak tunggak sembilan wong tuamu si Joko Tengger. Nalika semono kinarya dadi raja Senopati, depani bumi Majapahit. Ning kowe ora tumiba sok balene kapara kowe arep gawe geger Majapahit, mangsa lan simbokmu apa dening dulurmu? Aku wis bosen manggon ning alas. Saben dina manganku mung wowan lan godhong-godhongan. Ngombeku banyu goaan. Aku kepengin rasake urip sing sakbenane. Aku pengen mangan sing enak, ngombe sing seger, Bapak. Kalbu daginge simbok mercuati enak senan. Kebo Marcuwet Joko mercu bocah bagus. Piye Bapak mau doro? Nek kowe arep mangsa lan simbokmu apa dening dulurmu wedok, iki ora nggondro sepira. Kapara uripku ora kepenak, tansaya sengsara. Nek kowe ngepenginake urip kepenak, iki ana dalan kanggomu Kebo Marcuwet. Dalan sing kepiye bisa penak uripku ing besuke Bapak mau doro. Kebo Marcuwet Joko mercu bocah bagus. Piye Bapak? Dadekno kawruhku ya. Nek iki dina Praja Majapahit, lagi wae geger. Gegere Majapahit saka pokalan pakartining Bupati Nganti si Bandar Subali. Bandar Subali wani panguwasa Sinuhun Prabu Brawijaya. Sak temah prajurit lan senopati Majapahit padha salang ujang bubar maut nganti Sinuhun Prabu Brawijaya nganakake gelar Giri Sayembara. Marang sapa wae ora mawas wong ketok taker bathok, wong kire pacukling bale longan pinari basan. Cilik bisa raket, gedene bisa mateni Bupati Ganti Bandar Subali. Bakal kinanjar bumi ganti sak utuhe. Nek ngono aku sing mupu Bapak mau doro. Pak. Aku njaluk pamit. Ora usah wis susah. Kenane iki dina Kebo Marcuwet ya Joko mertu anak lanang. Mupu sayembarane Sinuhun Prabu Brawijaya. Cedhak ana ing Kabupaten Nganti. Ngadhepi Bupati Ganti Bandar. Iki dina seliramu tak aturi bali ning rompok. Aku ora
sak tindak laku ning kebuman bakal tak jampang iso. Tenggok samendur Kodri Sabto kewan nang tenggok samung iso Kodri mangsa yen kowe bisa tata jalma agi-agi kandha sapa kang dadi alanu aku Joko Mercu minangka jagoning Ratu Majapahit Bramatuja bali sapa kowe ditepungake wae aku Dipati Ngranti Bandar Subali sing jenenge Bandar Subali kowe iyo nek ngono kebenaran banget ayo manut dak rangket dak sowan kene mojo wae belum sabanjur iki ngerti lar rangket ojo meneh monggo lama ing salso ayo maju geceng sila ayo kene ati ucap ucap